Waras-arasen kok ya nul. Sepisanan kok nggih. Waduh temen suarane. Justru malah nek sepisan kudune sing semangat. Nek wis ping pindho, ping telu mergo keloh-keloh ora semangat ora apa. Kaya napa wae keloh-keloh ki napa? Nek nggonku keloh-keloh ki panganan utawa daran sing empuk, contone bayem digodhog kuwi jenenge keloh-keloh. Oh bayem, nggih. Wis empuk kuwi jenenge keloh-keloh. Wong ngadeg sepisan mbok sing semangat ngono. Lah niki ya wis semangat enje wilujeng dalu Mas Jiwek. Jarak ngono. Wah, jan iki calon Mbak Yuku. Apa meneh? Mbak Yuku Snul. Iki arep dadi piyayi ngambal. Jan. Hah. Nek ya kuwi kur garing ngenteni kapan le pegatan. Wis genah pegatane nampa kitir nggo gawe barang bukti terus mengko aku sing dadi duta mungkasi nglamarke kamasku. Oh, ngaten. Kapan itu terjadi? Ayo garing nunggu kowe. Kur garing cepet apa suwe? Ora. Lah terus mengko anake ya menderek emasku. Mas apa? Sapa-sapa? Dudu Mas Among dudu wong aku yang duwe kamas. Piyayine ya ning kene iki ya piyayine. Pundi? Ah ora perlu pundak pundi. Wong seneng ora perlu diketok-ketokke wong yo do ngerti kabeh kok. Kok mami dadak pundak. Yo kok ora mudeng. Nggih. Mbak Kusnul. Nggih dalem. Kanggo gemeli wanci merga labuh ya wis bengi disugata piyayi ngrawa mriki sak kiwa tengene sing kanthi mat-matan nganggo bawa sikik terus mengko dibajutke. Nggih. Eling lho Nul. Napa? Piyayi kene iki nek le hura-hura gladrah ora seneng. Oh mboten. Dadi mung sak madyane wae. Nggih. Njuk napa niki nek sak madyane iki? Sak madyane sing nembang kowe kok takon napa lho? Nggih. Lambeku apa lambemu sing dienggo? Ya karepe jan arep nganggo sing pundi? Oh, penak lambemu wae. Oh lah ya wis. Ning aja nganti bareng lambeku ketemu lambemu aja. Aja. Nganggo lambemu wae. Nggih, aduh mawon. Nyuwun hanjrah mawon, Mas. Mas apa? Mas Wasis. Mas wong duwe jeneng kok ya. Apa Mas Abdul? Apa Mas Ari? Mboten wong kula masuk angin. Apa Mas Tripurwanto? Genahe Mas apa? Mboten wong kula wae wis nglirik Wasis kok Mas Wasis. Kowe marep ndono wong mripatmu ora mrono. Nang endi? Sirahmu marep ngeta mripatmu ning ngarepmu ngono lho. Rabe. Iring-iringe genah ning kidul kok aku weruh wae. Nyawang sing gender iki. Hanjrah ingkang pospi
nek nabuh nubruk ke susu wae. Nggih. Ning nek mangkat kari dhewe. Sinten niku? Sing ngendang. Oh. Ning yo ora apa-apa ngagek keterima kok. Nggih, tesih laris menika. Gunake keterimane. Sesuk nek kaya Mbah Kantong wis ra payu kowe. Hah. Ya. Aja sombong lho, Wir. Dumahane ki nom. Ya. Matur nuwun Mbak Kusnul. Nggih. Niki sing kepareng nyingkuyung kadang penggemar KSGP. Sinten? Pak Kaum Toyo saking Purworejo. Nggih. Iki nggih nyawiji Pak Ngadiman Manggarae. Kalian Mas Agus saking Cimahi Bandung, Mas Pangkat Purworejo, Mas Agus saking Manggarae Jakarta, Pak Pendek ugi kintu salam kagem Mbak Kusnul. Oh, nggih. Nggih, kalian Pak Kasman Grojogan Bawen Semarang. Nggih, masih Pak setia. Bambang Cahyono kintu salam kagem warga masyarakat Rawa lan sayanipun. Matur nuwun. Nggih. Langgame apa Nul? Imbang ngono mawon nggih. Imbangono katresnanku. Wong wis diimbangi sing ora iso ngimbangi kowe kok. Ya kan kula ki angel. Kamasku wis ngimbangi malah kowe ngenengke. Coba. Coba. Mbok aja ngono to. Ya mulane diajari to Mas, ben iso mesra. Saya suwe nganti saya gering Masku lho mikirke kowe kok. Ya buka celuk imbangono katresnanku. Hai penggemare Sapar Mas Joko. Ya uu. Ora. Lah wis apa durung kok takon aku. Urung. Ya urung. Ya. Saben dina ngangon jroning sepi semu. Golek Sone jemeger banget iki nduk kagungane Mas Tri Purwanto. Suka nada. Oh, suka. Oh, seneng-seneng ya, Mas. Dibantu karo Dek Ipin karo Mas Ari. Ha terus sing siji kagungane Mas Diro. Waduh kok jan. Kok enten kalih to niki? Hah? Sone loro. Mas Diro ki ming jero ning gone Mas Tri Purwantara sing jaba. Oh. Iya. Mas Diro. Penake teng jero napa njaba? Ya kowe nek cara kowe penak ning jero apa ning jaba? Pasti nek teng jero kan. Malikke nek cara kowe penak ning jero apa ning jaba? Pasti nek teng jero kan krungu kupinge kula kan penak. Nek teng jaba tok ya ora kepenak aduh. Berarti penak ning jero ya Nul. Ya enggak lah, mesti yang jero jaba ning paling penak nang jero. Padha, aku ya seneng ning jero kok Nul. Apane? Pasti jero ngendi kulkas? Oh ning kulkas piye ning ruangan lho. Oh. Ning jero ruangan. Peteng napa padang? Lho kok takon lho. Lah kowe biasane padang apa peteng? Kowe garine te anakmu kuning apa ireng? Lah nek kula kaya ngapa jajal? Anakmu lho, nek anakmu kok anake kula putih-putih ya. Lah nek anak putih mbiyen ning Sentong kuwi padang.
Jare sapa? Allah ngerti bae aku. Nek kaya sing ngendang iki ireng dunteng. Oh, nek niku mesti peteng gurung yakin ora ketok Liwat apa. ning isor lampu ora ketok ya. Nggih. Mergo biyen leng gawe pas ning pucuk gunung ora ana listrik. Bareng lahir jeger ya ireng tunteng kaya Ya duit. Allah. Putih untune. Ya. Ayo lanjut. Wes. Mangka es. Ora cengengesan lu dibayar lho. Iki lho jelahi Mbak Iin ke seneni. Dibayar kok kaya ngono lho. Ayo. Mangka mas. Aja mbayangke ndak guyu. Dite Mas. Oh. Jabane guyu ning atine kok semune sedih Gusnul lho. Ora kena kecolong lho, sebab apa ekspresi wajahmu. Kowe wong ngapusi Nul. Ora iso ya. Jabane guyu-guyu, joget-joget ning atimu kowe sedih. Nangis. Betul sekali. Anda kok pintar sekali Pinter, kok membaca diriku. Ora sampe ngatimu lah, kok Apa? nganggo rok apa ngerti aku. Apa toh? Roke mandan bolong mburi. Bener. Ketok Ora- namung Kusnul lho sing nangis iki. Sopo? Sing gender. Weh, kok iso kok iso nangis sih piye? Anu jare Apa? anu ya. Apa? Lah ya. Ya muga-muga sing ade dadi cedhak mbar, sing padha jodakan padha dadi rukun. Ora nek iki ora angel nek iki. Waduh. Pisah iki kayane. Kok gegek iso karo tukang corong iki. Iki masalah konangan barang iki. Ya lanjut. Ketoke karo Dira iki Mas. Ora karo Halo. Buntoro. Halo cintaku. Ah. Ayo. Mangkakan Selelelus dada. Sampun. Muga-muga tembang apa iki judule Nul? Imbang ana ana. kang tresnanku.
ora mung tumanduk tumrap marga masyarakat rawa Nggih. do tansah gedhekke rasa tresna welas asih karo sing padha isih jumeneng karo sing isih padha sumare. Dadi tegese sing sugeng ya dibekteni nul Nggih. sing wis sumare para leluhur sing turka desa sing babat ala jaman biyen ya dipepundi dicandhi ing ngawiyat padha dibekteni. Beteni nggih.